Muhajirin itu orang-orang yang tidak punya, tapi kesabaran, setia, kawan, tak piturute. Ansor ini tuan rumah yang sangat menghormati tamu, yang mendahulukan tamunya daripada dirinya sendiri, yang disebut isar itu. Orang Ansor itu terkenal dengan isarnya itu. Jadi sing kagungan dalem kamare mok siji. Iku diwehno karo tamune sing muhajirin iki. Sampai nang kono. Lah sampai nang ndi? Lho aku wis lawase manggon kene. Ngrasakno kamar iki ngantek bosen aku. Wis anggo kowe aku tak atur pawon. Iku jenenge isar. Isar. Ana kasur siji dikekno. Aku nganggo kloso ae. Aku wis bosen nganggo kasur. Didhisikno saudaranya yang baru datang itu Isar jenenge. Terkenal apa jenenge orang-orang Madinah itu, orang Ansor itu. Keutamaan mereka karena memang begitu itu, keutamaan Muhajirin karena Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu termasuk Muhajirin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Jabruhu sallallahu alaihi wasallam lil khatirin. Iku ungkapan bisa kita artikan kalau dalam bahasa kita menjaga perasaan, tenggang rasa. Khatir itu perasaan ya, pikiran. Jadi ini asli ini maknanya khatir itu pikiran. Jabru itu nutup. Tapi penggunaannya nanti kelihatan bahwa maksudnya itu tenggang rasa, menjaga perasaan orang. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di antara perilaku-perilaku mulianya itu adalah jabrul khatir. Jadi orang itu tidak dibiarkan gelo, tidak dibiarkan kecewa, karena ada jabrul khatir dari Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada nuansa menghibur dalam ungkapan Jabrul Khatir ini. Jabrul lil Khatir ini. Min kamali ajabihi sallallahu alaihi wasallam fi muamalatil khalqi jabruhu lil khatir. Iku termasuk kesempurnaan etikane adab Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi muamalatil khalqi ing dalam mempergauli orang. Makhluk iku diitlakno ning gone terutama di kalangan sufi itu menungso. Liyane gak dianggap makhluk Gusti Allah. Makhluk Gusti Allah ya menungso itu. Makhluk yang makhluk. Jadi dimaknani wong ngono. Jabruhu utawi iki mubtada muakhare min kamali adabi. Anggone nutup Kanjeng Nabi lil khatiri marang khatir marang perasaan. Wa tatyibi lan anggone bagusake Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lin nufusi marang pira-pira awak-awakan jiwa-jiwa. Ya, jabruhul khatir itu yaitu tadi menjaga perasaan orang, membuat orang itu jadi apa? Enak itu loh. Asalnya ora kepenak kabeh dingendikani Kanjeng Nabi terus jadi marem. Kanjeng Nabi salah satu keutamaannya, salah satu kesempurnaan akhlak beliau adalah jabrunil khatir dan tatyibun lin nufus ini. Membuat orang itu
enak, gembira. Wa mawaqifuhu sallallahu alaihi wasallam fi dzalika masyhuratun. Itu posisi-posisine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono alat muamalatul khalqi bijabril khatir atau bijabrihi lil khatir wa tadhib lin nufus masyhuratun niku terkenal sekali, masyhur bisa ditemukan di kitab-kitab tafsir, di kitab-kitab hadis, di kitab-kitab sejarah Siratun Nabawi itu bisa kita temukan banyak sekali, masyhur. Wa min mawaqifihi fi dzalika lan iku ing dalem mawaqife ya. Posisi-posisine Kanjeng Nabi fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono muamalatul khalqi bijabrihi lil khatir. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam bisa juga maknane kasar itu jabrun lil khatir itu ngepek atine wong. Ana bahasa Jawa, nek bahasa Indonesia mbok apa? Bahasa Jawa ana sing ngepek atine. Wong dipek atine dadi wong seneng. Dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, laulal hijratu lakuntu umra'an minal ansar. Kok umpamane ora ana sing jenenge hijrah dan keutamaannya hijrah, lakuntu yakti ana sapa ingsun ana iku imra'an wong minal ansari sangge ansar. Rawahu riwayatake hadis iki sapa Al-Bukhari Imam Bukhari bisa nadi lawan sanad Imam Bukhari sumbere an Abi Hurairah ta saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu fi kitab Manaqibil Ansar ing dalam kitab Manaqibil Ansar. Manaqib itu biografi Ansar. Biografi tapi sing apik-apik. Jadi diceritakan hanya yang baik-baik tok itu manaqib. Nek sirah itu bisa macam-macam tapi enggak manaqib itu pancen sifat isine senajan riwayat kayak biografi tapi isine ngelem. Manaqib. Ya macam manaqib gak ono sing ngritik sing dimanaqibi gak ono. Kabeh ngelem. Anjen manaqib itu maknane ngono. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate dawuh. Itu kan ngepek atine wong Ansor. Dawuh kok muni kok umpamane gak ana hijrah, aku iki termasuk golongane wong Ansor. Aku Ansor. Mergo ana hijrah, Kanjeng masih masuk golongan muhajirin kan gitu. Mergo Ansor itu yang punya negeri, Madinah itu, Yathrib. Muhajirin, orang yang dari Mekah, terusir, orang kerasan, disio-sio mbek kufar Mekah, mara ning gone Madinah. Yang hijrah-hijrah itu termasuk Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak bisa disebut Ansor. Tapi Kanjeng Nabi ngendika kok umpamane ora ana hijrah, aku iki termasuk kelompok Ansor aku iki. Ngono. Jadi kan wong Ansor kan seneng iki. Seneng. Itu cara Jawane ya iku mau dipek atine wong seneng gak karuan. Wal makna utai maknane lakuntu umra'an minal ansar itu maknane lan tasabtu yakti intisab sapa ingsun ila darihim maring
wilayahe daerahe perkampungane Ansor yaiku Al-Madinah. Kok ana hijrah ya aku dadi wong Madinah ngono ae gampangane. Au maknane iku mau lakuntum ra'an minal ansor. La tasamma itu bi ismihim. Yakti dia jenengi sapa ingsun bismihim kelawan asmane ansor. Wan tasabtu ilaihim lan kebangsa sapa ingsun ilaihi marang ansor. Kama kanu kaya dene ana ya wong-wong Arab iku yatana sabuna bil half. Iya tanah sabuna saling berhubungan, saling berbangsaan bil halaf kalawan halaf perjanjian. Ini zaman apa jenenge tradisi di Arab itu ada yang namanya saudara sekandung itu sing apa namanya persaudaraan yang sedarah. Ono sing persaudaraan sepersusuan itu rodok. Ada yang hubungan maula wilayah. Jadi iki ana bendoro duwe budak, budake dimerdekakno. Budak iki dadi maulane bendoro. Bendoro iki dadi maulane budak iki. Iki kayak saudara. Ada persaudaraan atas perjanjian. Itu halaf itu. Jadi sudah perjanjian ini Bani Hasyim berjanji dengan Bani Makhzum apa-apa itu kita akan tidak saling perang bahkan saling membantu kalau diperangi orang enggak dituruti itu halaf itu. Lakin khususiyatul hijrah. Kenapa Kanjeng Nabi mengatakan laula? Sebab Kanjeng Nabi hijrah. Lakin kenapa tidak jadi orang Ansor? Lakin khususiyatul hijrah. Angin tetapine kekhususane hijrah sabakot ndisiki. Pamunik tu mongko dicegah sapa ingsun mindzalika saing mengkono-mengkono intisab bil ansor. Jane nek gak ana hijrah, aku kepengin iki dadi wong ansor, ana gampangane ngono. Intisabe ning gone ansor. Tapi karena ada hijrah, ya ndak bisa. Nanti kelak kemudian sing hijrah ke Mekah itu disebut muhajirin. Dan mereka mempunyai keistimewaan sendiri-sendiri. Muhajirin itu orang-orang yang tidak punya, tapi kesabaran, setia, kawan, tak pituruti. Ansor ini tuan rumah yang sangat menghormati tamu, yang mendahulukan tamunya daripada dirinya sendiri, yang disebut ithar itu. Orang Ansor itu terkenal dengan itharnya itu. Jadi sing kagungan dalem kamare mok siji. Iku diwehno karo tamune sing muhajirin iki. Sampai nang kono. Lah sampai ning ndi? Lho aku wis lawase manggon kene. Ngrasakno kamar iki ngantek bosen aku. Wis anggo kowe, aku tak atur pawon. Iku nek ithar. Ithar. Ana kasur siji dikekno. Aku nganggo kloso ae. Aku wis bosen nganggo kasur. Didhisikno saudaranya yang baru datang itu. Ithar jenenge. Terkenal apa jenenge orang-orang Madinah itu, orang Ansor itu. Keutamaan mereka karena memang begitu itu, keutamaan muhajirin karena Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu termasuk muhajirin. Bahia utai khususiyatul hijrah iku a'la wa asraf
luweh mulya wa asrafu lan luweh utama luweh terhormat. Fala tetapat bal bi ghairiha mongko ora iso di ijoli iya khususiatul hijrah bi ghairiha kelawan liyane khususiatul hijrah. Kenapa itu lebih tinggi derajatnya orang yang hijrah itu? Karena hijrah itu meninggalkan semua milik. Jadi nek cara perjuangan fisabilillah itu orang mau bi ampusihim tapi bi amwalihim. Mulane terus rata-rata muhajirin itu ya melarat. Melarat wong meninggalkan badane kabeh. Jadi itu suatu pangkat itu hijrah. Nek hijrah ilallahi wa rasulihi. Wa ma'lufun lan iku wis maklum, iki dadi bahasa Indonesia iku maklum lah. Iku kan toko iki kata-kata iki. Dadi bahasa Indonesia banget iki. Wa maklumun lan iku maklum sudah diketahui utawi anna muradahu stune maksude dawuh Kanjeng Nabi mau laulal hijrah lakuntu umra'an minal ansar mau bidzalika kelawan mengkono-mengkono muradu kersane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bidzalika kelawan mengkono-mengkono dawuh laulal hijrah lakuntum ra'an minal ansar mau iku ta'allufuhum ngelulut ya ngelulut apa ngelulut bahasane wong kuno kok ngelulut itu ya menjadikan orang itu merasa enak nyaman itu ta'allufuhum itu hum rujuke ning gone ansar wastita batu nufusihim lan amrih baguse jiwa-jiwane ansar wasana ulan ngalembono alaihi ing atase ansar fi dinihim ing dalem agamane ansar wajabru khawatirihim lan ngepek atine wong-wong ansar jaber nutupi perasaane walaisal murad lan ora ana apa al muradu sing dikersakake iku al intiqalu pindah annasabi abaihi saking keturunane nenek-nenek moyange Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam Bani Hasyim Bani Manaf sing ning gone Mekah li anau krana sedune ngono mau nek intiqal annasabil iku yumtanau dicegah qat'an secara pasti lasiyama apa meneh wa nasabu khali utai nasabe Kanjeng Rasul alaihi salatu wasalam iku asrabul ansab luweh mulya-mulyane nasab juga sudah jadi bahasa Indonesia suwe-suwe entek kok kabeh jadi bahasa Indonesia jadi jelas sudah dimaklumi lah, tidak usah diterangno neh bahwa kersane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh laulal hijrah lakuntum ra'an minal ansar itu bukan pindah nasab, aku dari Bani Hasyim Mekah terus jadi wong Ansor. Itu enggak maksudnya jelas itu ta'allufuhum untuk menyenangkan hatinya orang-orang Ansor. Kan seneng wong Ansor, Nabi ini kepengin jadi penduduk Ansor, jadi balane jadi wong Ansor. Kok seneng hati lan. Iku jenenge
Jabrul Khatir itu ngono kuwi. Ta'aluf menyenangkan perasaan orang-orang Ansor. Bayangno Ansor senenge ra karuan. Dia kedatangan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aja iku wis senenge ra karuan. Kanjeng Nabi ngendika ngono, kok umpamane gak ono hijrah aku iki pengansor aku iki. Wah, tambah seneng banget itu. Jadi memang itu tujuannya istitobatun nufusihim. Karena apa? Kok kepengin dadi kaya kowe pamane ana daerah sing apa jenenge sing mbok kagumi ngono ya, misale Rembang. Wah, aku jane pengen dadi penduduk Rembang. Ngono. Iku kan wong Rembang seneng ya. Ngelem. Iki wong Ansor juga gitu. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika ngono iku wong Ansor mesti mongkok itu. Ora persoalan nasab, persoalan menyenangkan orang-orang Ansor. Itu memang salah satu sifat mulyane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku al-jabru lil khatir. Wa min dzalika lan iku setengah saking jabrul khatir. Mauqifuhu tawi posisine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam minal ansar, saking wong Ansor lama atau bareng paring sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ghairahum ing liyane Ansor batara kaum lan tinggal Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ing Ansor. Faqala lahum mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dawuhe ma ing barang. Jabar sing iso nutupi nambeli khawatirahum ing pikiran-pikirane Ansor. Wa adkhala alaihim lan nglebokake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam alaihim ing atase Ansor sururan ing kegembiraan aziman sing gedhe la yuqdaru qadruhu kang ora iso la yuqdaru qadruhu sing ora iso dikira-kiraake kadare. Ayo sudah di bahasa Indonesia juga itu. Ini berapa kadarnya? Berapa kilo? Kadar itu sudah menjadi bahasa Indonesia juga. Yuqadir itu takdir juga sudah jadi bahasa Indonesia. Takdir piye? Wis bahasa Indonesia juga. Nah ini la yuqaddaru qadru artinya ora iso dinilai kegembiraannya orang Ansor. Jadi nalika menang perang nggone Fathu Mekah itu kan wah baru Mekah terus Hunain. Oh itu rampasan pirang-pirang. Kanjeng Nabi bagi-bagi iku ora kok 10 20 ngono. Bagi unta iku sak jurang. Sak lembah. Lembah isine mbah pirang atus iku, sak lembah. Abu Sufyan iku padahal durung mlebu Islam. Roh unta iku ya kaya wong Arab zaman biyen. Roh unta grombol-grombol iku senenge ra kaluan, lha iki ndang roh sak jurang. Poklat jurang. Mulane disuruh Amrun Naam itu mergo ketoke abang kaya warnane unta itu sak penuhnya jurang. Di Nabi itu ndangu Abu Sufyan. Kowe seneng. Ya gak tahu tuman aku pemandangan indahnya gitu. Lha iku wekmu. Kanjeng Nabi ngono ya. Tenane. Wah akeh Abu Sufyan aman. Diwai wong Mekah paling
wis kaya Kanjeng Nabi ngono kae nek lomone gak karo-karuan. Wong Ansor ora diparingi. Padahal sing ngeruduk Mekah ngantek Fathu Mekah itu rombongannya Kanjeng Nabi ke Medina. Ansor. Kok justru wong sing kono dikeki iki wong apa jenenge Ansor sing dari awal itu membantu, dari awal itu apa jenenge Ansor itu apa ya? Mbelani, ngurmati, kok malah gak entuk bagian. Jadi ketoke kaya piye ngono. Iku nek kena Abdullah bin Ubay lalu digawekno hoak. Ya ngono iku lho, mbok tulung-tulung wis ngono iku. Yang diurusi, yang dipikirno ya wong-wonge dhewe. Awakmu dianggap wong asing kan kayak ngono. Kanjeng Nabi itu Jabirul Khadir. Ngerti ana sing gelo bang ngene iku besok Kanjeng Nabi. Mulane terus kala ngedawuh sama Kanjeng Nabi. Dawuh iki yang menyebabkan orang-orang Ansor itu gembiranya tidak bisa diukur, tidak ternilai, tidak terkirakan. Sururun aziman la yuqaddaru qadru. Begitu senang sekali. Kanjeng Nabi dawuh, awala tardauna ayyarji'an nas bil ghanaim ila buyutihim wa tarji'u bi Rasulillah wa tarji'u bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila buyut. Itu kan seneng banget ya bayangno. Asale gelo mergo liya-liyane dikeki ghanimah ndikne orang-orang sok gak entuk jedum ono kabeh. Kowe tok gelo Kanjeng Nabi dawuh, awala tardauna, kowe apa ora seneng kabeh wong Ansor ayar ji'an nas ento bali sapa wong-wong iku bil ghanaimi kelawan ghanimah-ghanimahe ila buyuti marang omah-omahe nas sementara wa tarji'ulan bali sira kabeh bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lawan Rasulullah ila buyutikum marang omah-omah ira kabeh. Kemeri aku sing keri piye kowe ganimae. Lho Kanjeng Nabi kan ndak ternilai itu, mbok nilai mbekan ghanimah pira ae. Ora apa-apane. Dawuh ngono niku sahabat Ansor kan suwun ya karuan. Kowe apa gak seneng? Wong-wong iku do mulih nggo ning omahe nggawa ghanimahe. Lah kowe bali mulih ning omahmu karo Rasulullah. Widrang-gidrang rene. Lau salakat isih diterusno mbek Kanjeng Nabi. Lau salakatil ansaru wadiyan au syi'ban au syakun minar rawi. Lau salakatil ansar lamun ngambah sapa al ansar wong ansar wadian ing lembah ya wong kuno nek manani jurang nek cara kene sing jeru ngono kae. Nah iku gak ana jurang ngono sing kaya ning kene gak ana. Jadi nek dimaknani jurang menurut aku gak pas. Mergo wong nanti asosiasine kaya asroban barang ngono kae mengisor ngono. Jeru-jeru ngono. Ning arep gak ana ngono kuwi. Lah apa? Lembah. Lembah itu dataran dekokon, set. Kayak Mekah itu di lembah itu. Potongannya kan kayak mangkok dong. Apa jenenge Mekah itu. Jadi titik tengahnya itu Ka'bah, terus gini itu. Itu lembah. Badar apa itu lembah juga. Nek ngambah lembah
Lembah cara Jawane apa? Nang lembah cara Jawane ya jurang. Repot ya. Aja lembah iku bahasa Jawane jurang. Goleki cara Jawane lembah iku apa? Tapi dudu jurang jelas. Lau salakatil ansor, lamun ngambah sapa ansor madian. Kan dari apa jenis susunan katanya saja kan ya gak ngambah jurang ku piye? Jurang ku kecemplung. Nek cara jurang cara kene iku ora kok ngambah jurang gak. Jegur jurang. Nek ngambah itu salakat itu mlaku. Sing iso dilakoni itu lembah, bukan jurang. Jurang wis merohi rumah sakit ngono wae nek ngono. Au sikban utawa celah. Sikban itu bisa celah antara dua bangunan. Itu kan ana apa jenenge ning gone negeri-negeri yang lama ning Mekah, Madinah, ning Roma, ning Eropa itu ada bangunan tinggi-tinggi terus iki ada lorong kecil. Nah iki kambanen. Jalan ini luwih ini shape. Tapi juga digunakan untuk antara gunung dua. Yana gunung loro celahnya ini shape. Ya. Kok umpamane wong Ansor itu ngambah lembah ataupun celah gunung. Lasalaktu yakti ngambah sapa ingsun wadial ansor au syibahum iku apa wadian apa syiban maksudnya Kanjeng Nabi itu yaiku Jabir khatiril ansor kok umpamane wong ansor ngambah dalan suatu dalan saya akan ngambah dalan yang dilalui oleh Ansor itu. Ini menggok-ron aku menggok-ron pokoknya. Mbak seneng ah. Mbak seneng. Ora untuk ghanimah lah tapi senenge ngungkuli untuk ghanimah. Wong dibandingno wong iku do mulai nggo ghanimah. Kowe mulai sampai nggawa Kanjeng Rasul, nggawa Rasul. Wa min dzalika rawahul Bukhari fil manaqib. Tak kandana mau manaqib itu riwayat hidup tapi biografi tapi yang ngelem. Wa min dzalika qauluhu li rajulin minal ansar. Itu kan jelas loh itu. Jabril Khatiri ketara bagaimana orang Ansor akan senang sekali mendengar dawuh Kanjeng Nabi yang seperti itu. Wa min dzalika lan iku setengah saking jabruhu lil khatir. Qauluhu ta'i dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam li rajulin marang seseorang minal ansori saking Ansor, ada orang Ansor didhawuhi Kanjeng Nabi. Tolaba sing nyuwun sapa rajul minal ansar minan nabi saing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ayas takmilahu ing yen to ngangkat pegawe sapa Kanjeng Nabi hu ing rajul kan rombak anjenengan paring gawean napa ta napa. Maka annahu mongko kaya-kaya kelakuan iku lam yatakhassal ora iso ngasilake apa rajul ala zalikal matlub. Kanjeng Nabi lah la yatakhassal ora ngasilno ala zalikal matlub ing atase mengkono-mengkono panyuwunan. Artine ora diparingi. Faqala lahu mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam lahu marang rajul innakum satal kauna ba'di asaratan fasbiru hatta talqauni alal khaut innakum setuhune sira kabeh satal kauna bakal nemu sira kabeh ba'di sakwise ingsun
nemu asaratan orang-orang yang egois. Orang egois itu sing pokoknya iki beda kalau isar. Kosa wangsuli isar. Nek isar itu mendahulukan orang lain. Nek asaro ini mendahulukan diri sendiri. Selfish. Jadi wong liya gak mangan ya lah pokoknya ini wareg. Itu. Asaro. Oh, nanti itu ada orang yang menang-menangan sakwise aku ya. Jadi kabeh kaya zaman modern ini ana istilah diktator barang ngono itu asaro itu karena dia itu tidak peduli orang lain itu rekoso masalah pokoknya ini bahagia asaro. Lah nek iku wis diramalno Kanjeng Nabi, ternyata nanti ada itu yang seperti itu. Hampir semua penguasa kan begitu, sing diurusi dirinya sendiri atau kelompoknya. Sing liyane ya nomor sekian. Iku ning ndi? Kanjeng Nabi nasihate fasbiru, mongko sabar sira kabeh hatta talqauni alal khaut sehingga nemoni sira ing ingsun alal khaut ing atase telaga Kausarku ngalim. Rawal Bukhari fil Manaqib. Wa makna kaulihi utawi maknane dawuh Kanjeng Nabi satal kauna ba'di asaratan ai adama inayat. Tegese kowe wis gak diopeni blas dong. Asara kok orang-orang itu karepe dhewe kepentingan sendiri. Ora kepentinganmu. Kowe gak diperhatikan. Nah, menemoni zaman yang seperti itu kamu sabar saja. Sabar saja. Iki sing dinut bean wong-wong NU ngono ya. Sing dinut wong NU iki mazhab iki sabar saja itu. Bung Karno ya, zaman Bung Karno ya sabar, Soeharto ya sabar. Sampai Jokowi ya sabar kabeh. Dijanjeni Kanjeng Nabi satal kauna ba'di apa? Hatta talqauni alal khaut. Sabari ae mesti lok tok bareng. Pemenang pengusaha itu kan mau 5 tahun, tambahi ya mau 10 tahun, tambahinnya mau 15 tahun. Delok engkas alal khaut ketemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Enggak seneng ah wong sing dia ngendikani ngono kuwi. Jadi asale ngresula prihatin didhawuhi ngono kok dadi sabar. Wa min dzalika lan iku setengah saking mengkono-mengkono jabruhu lil khatir utawi annan nabiya satuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lamma dakhala Makkah semongso mlebet ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Makkah ing Mekah fi umratil qada ing dalam umrah qada fatabi'athum mongko ngetutake jadi umrah qada itu karena Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada peristiwa Hudaybiyah itu kan sebetulnya mau umrah sampai rombongan sahabat-sahabat terhalang oleh orang-orang kufar Mekah yang tidak memperbolehkan. Oleh terus ada perjanjian itu hingga nanti ada kemudian baru diperbolehkan masuk Mekah umrah itu umrah qada ngadani sing Hudaybiyah itu. Dakhala Makkah fi umratil qada dalam umrah qadae Kanjeng Rasul. Fatabi'athum ibnatu Hamzata mengetutno ing rombongane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ning ngene umratul qada. Sapa ibnatu Hamzata
putrine Sayyidina Hamzah. Takulu ngucap sapa ibnatu Hamzah. Hamzah itu putrane Sayyidina Abdul Muttalib. Padha karo Sayyidina Abbas, padha karo Sayyidina Abu Thalib, padha karo Abdul Uzza alias Abu Lahab. Putrane akeh. Sing mbarep Abu Thalib, sing apa? Sing cilik dhewe apa jenenge? Sing dhuwur dhewe iku sing sapa jenenge apa? Kahan wong Jawa. Heh? Canggal. Sulung bahasa Indonesia itu yang pertama, anak pertama namanya sulung. Nek sing ngisor dhewe jenenge ruju. Tapi sulung ini bahasa Indonesia, ruju bahasa Jawa. Sing Barep iku Jawa. Barep ambek ruju. Nek sulung ambek apa? Bungsu, ya. Sing barep iku Sayyidina Abu Thalib. Ngantek ana Sayyidina Hamzah, ana Sayyidina Abbas, sampai sing terakhir Sayyidina Abdullah. Putra yang ke-10 yang lahirna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan iki putrane Hamzah muni ya amu. Paman. Sapa pamane jake? Anake Sayyidina Hamzah itu pamane sapa? Fatana waluha. Mongko nyandak ha ing ibnatu Hamzah sapa Aliun. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Fa akhadha mongko nyandak ya Sayyidina Ali biadia kelawan tangane ibnatu Hamzah. Sayyidina Ali iki putrane mbarepe Abdul Muthalib, yaiku Abu Thalib, Ali bin Abi Thalib. Putrane Abdul Muthalib jenenge Abu Thalib. Abu Thalib duwe adik Hamzah. Iki anake Hamzah ngundang anake Abu Thalib apa? Nggak ngerti gue, nggak ngerti ya. Anake adike ngundang anake kakane apa? Nggak ngerti. Ya amu. Kowe gak tahu ndelok silsilah iku apa. Jadi Sayyidina Hamzah iku dulure Sayyidina Abu Thalib, adike Sayyidina Abu Thalib. Abu Thalib kagungan putra Sayyidina Ali. Wes. Sayyidina Hamzah duwe anak wedok iki. Iku ngundange apa ning Sayyidina Ali? Ini gini ngundangnya ya amu. Ya amu itu om. Ditanda kalau Sayyidina Ali. Faqala mongko endika sapa Sayyidina Ali li Fatimah marang Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha, putrine Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dunaka iku isim fa'il, dunaka iki maknane iki lho, ngono ae mbok maknane ngisormu barang ya gak iso. Dunaka iki lho, ibnata ammika, anake pamanmu lho, anake pamanmu. Kan bener mergo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagungan putra Siti Fatimah. Kanjeng Nabi Muhammad iku ponakane Abu Thalib. Kanjeng Nabi kalau Sayyidina Ali iku apa? Misanan. Sayyidatina Fatimah itu putrane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali
ngendika niku garwane. Garwane itu putrine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ku putrane Sayyidina Abdullah. Sayyidina Abdullah iku adike Sayyidina Hamzah, Sayyidina Abu Thalib. Iki lho anake pamanmu ikmiliha gendonga sira wadon ha ing ibna. Jadi putrine Sayyidina Hamzah iku ndang-undang om. Terus dicandak karo Sayyidina Ali dibenana Siti Fatimah. Iki lho. Anake apa? Anake pamanmu gendong. Gendong Sayyidatina Fatimah. Kala rawi iki sing ngene ya. Fahtasoma mongko eker-ekeran fahtasoma ini. Fiha ing dalem tentang ibnah iki, matal. Gegeran lah berarti. Sapa Aliun Sayyidina Ali wa Zaidun lan Zaid wa Ja'far lan Ja'far. Zaid bin Harisah itu tahu jadi anak angkatnya Kanjeng Nabi Muhammad. Dijuluki Zaid bin Muhammad ngantean. Tahu. Jadi iki nalika isih apa dianggap putrane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus ana ayat sing turun niku. Bahwa Kanjeng Nabi Muhammad itu bukan bapaknya seseorang dari antara kalian semua. Sayyidina Ali, Zaid, ambek Ja'far. Ja'far iki dulure Sayyidina Ali. Padha-padha putrane Abu Thalib. Faqala Aliun, ngendika sapa Sayyidina Ali, ana haqqu biha. Oh. Jadi undang am rono rene terus dicandak Sayyidina Ali paringna Siti Fatimah. Kuwe keriyane gak apa Ja'far karo Zaid ora yo aku Sayyidina Ali ana hakku biha aku luwih berhak biha kelawan Ibnatu Hamzah. Mergo Hamzah iku dulure bapakku, adike bapakku. Wa hiya ibnatu ammi. Wa hiya utawi Ibnatu Hamzah iku ibnatu ammi. Iku putrine pamanku. Wong aku putrane Abu Thalib, ndekne putrane Hamzah. Wa qala Ja'far. Ana dika sapa Ja'far? Ibnatu Abi, ya pun aku juga. Pun anakmu tok piye? Aku ya bapakmu ora padha karo bapakku. Berarti nek iku ponakmu ya pun aku juga. Bahkan Ibnatu Ami wa khalatuha tahti. Yang kemenangannya Ja'far kan wa khalatuha utawi bibiknya Ibnatu Hamzah. Bibik itu khalah itu saudara perempuannya ibu. Nek saudara perempuannya bapak ammatu itu ya. Demikian pula nek lanang, nek am itu paman, aman kok bapak. Nek khol iku paman dari ibu, dulure ibu khol. Dulure bapak am. Lah iki kebenaran Ja'far itu kan kakak adik karo Sayyidina Ali. Jadi nek karo putrine Sayyidina Hamzah iku ya ponakan kabeh gitu. Tapi kelebihannya Ja'far bibiknya Ibnatu Hamzah iki garwane. Lho tahti kok ning ngisor-ngisor iku artine garwane. Jadi luwih berhak aku wong ora trimo ponakan iku. Bibike iku bojoku.
Wa qala Zaid ibnatu akhi, iku anak wedoke dulurku. Aku disedulurno mbekan Sayyidina Hamzah. Piye iki? Oyo-oyoan bocah iku mau putrine sing ngepek sapa? Putrine Sayyidina Hamzah ini. Sayyidina Hamzah kan perlaya di perang Uhud. Faqadha biha, mongko mutusi biha kelawan ibnatu Hamzah sapa an-nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam li khalatiha rono bibike ibnatu Hamzah. Iki Ja'far sing anu kan ya. Wa qala dawuh sapa Kanjeng Nabi al khalatu bimanzilatil bibik dulure mbok iku kedudukane ngenggon-ngenggoni kedudukane mbok. Ana pepatah Arab kullu imra'atin khalatukan. Semua perempuan itu bibikmu, artinya dulure mbok. Jadi kita harus menghormati perempuan karena dia saudaranya ibu kita. Al-khalah bimanzilatil Wah seneng iki wong sing duwe kholae Ibnu Hamzah itu Ja'far. Garwane kholae. Wa qala li aliyin, Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dawuh li aliyin marang Ali, anta minni wa ana minka. Anta iku lha kowe iku minni termasuk aku, ana minka. Jadi kowe mbek aku iku kamu dari saya dari kamu. Ditunggal awake dhewe itu. Mbok seneng banget. Senajan ora dimenangno dalam persoalan anake Hamzah, tapi kan seneng didhawuhi Kanjeng Nabi, anta iku mini wa ana minka. Kowe isih apa ya-yaan anu onamu iku lha apa? Itu seneng. Wa qala iku kabeh disenengno atine. Iku Jabirul Khatir itu ya. Kabeh kan seneng iki dilok anta mini wa ana minka. Wa qala dawuh Kanjeng Nabi li Ja'far marang Ja'far. Asbahta khalqi wa khuluqi. Enggak seneng piye wong ngene. Kowe iku mirip fisikku lan pribadiku. Padahal Kanjeng Nabi iku ahsanan nas khalqan wa khuluqan. Lah Ja'far disebut kayak khalqan wa khuluqane memper Kanjeng Nabi, seneng banget. Berarti ahsanun nasi khalqan wa khuluqan itu sakwise Kanjeng Nabi Ja'far. Hebat itu. Wa qala li Zaidin an dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam li Zaidin marang Zaid, anta akhuna wa maulana. Kowe iku ya dulurku ya maulakum. Maulana. Mergo Zaid itu bekas budake Kanjeng Nabi dimerdekakno. Jadi Kanjeng Nabi ya maulane Zaid, Zaid maulane Kanjeng Nabi. Itu ikatan apa namanya yang hanya dimiliki oleh hubungan antara tuan dan budak yang sudah dimerdekakan. Ini seneng kabeh iku. Iku Jabirunil Khatir. Seneng Sayyidina Ali ya seneng. Sayyidina Ja'far ya seneng, Sayyidina Zaid ya seneng. Rawahu riwayatake hadis sapa Al-Bukhari, Imam Bukhari fi Kitabis Sulh. Pakama mongko mutusi sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam li Ja'far marang Ja'far. Mergo tadi itu al-khalah bi manzilatil
diapa-apano iki bibike. Garwane Ja'far itu bibike Ibnatu Hamzah. Kowe mesti luwih sayang luwih lah kaya anake dhewe nek di mong karo bulike. Nanti Nabi mutusinya begitu, li Ja'far. Tapi wa ardor rajulain lan nyenengake memuaskan sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ar-rajulaini ing dua orang yang lain, yaitu Zaid lan Sayyidina Ali. Wa jaa fi riwayatin ukhra lan tumeka fi riwayatin ukhra ing dalam riwayat sing liya apa ma keterangan yufidu kang nuduhake kang maedai yoma annalil hadisi setune iku keduwe hadis iki sababan akhara ana sebab liya wa huwa utai sababan akhar iku marwahu Usama bin Zaidin an abihi iku hadis sing riwayatake ing hadis sapa Usama bin Zaid anake Zaid sing dibakas itu malah an abi saking ramane Usama yaiku Zaid ana hadis sing diriwayatke Usama dari bapakne bapak iku sapa Zaid sing dirembuk mau. Kala ngendika sapa Usama bin Zaid Ijtama'a Aliun wa Ja'far wa Zaid bin Harisah bapake dijangkar kumpul banyak cara Arab ora ana anu bapak barang dipanggil jenenge ngono. Ijtama'a kumpul sapa Aliun Sayyidina Ali wa Ja'far lan sahabat Ja'far wa Zaid bin Harisah lan Zaid bin Harisah. Faqala Ja'faru mau ngendika sapa Ja'far ana uhibbukum ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nek mau kan oyo-oyoan putrine Sayyidina Hamzah. Iki ana hadis liya sing sumbere saka Usamah bin Zaid bin Harithah. Ini sebabnya ora sebab anake Sayyidina Hamzah, ada sebab lain. Yaiku Ja'far ngendika, ana uhibbukum. Ondo karo Sayyidina Ali karo Sayyidina Zaid. Ana uhibbukum. Aku luweh demen-demen ira kabeh ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aku sing paling cinta karo Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Zaid, ndika sapa Zaid, ana uhibbukum ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aku sing luwih seneng karo jenengan. Pakalu mongko saiki do pakalu mongko padha ngendika kabeh mau Ali Ja'far Zaid intaliku berangkat kabeh sira bina kelawan kita ila Rasulillah marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam nas'aluhu nyuwun esa kita hu ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Endi sing paling cinta sapa? Kanjeng Nabi sing jawabi. Qala Usama, iki sumbere hadis man Usama. Qala Usama ngendika sapa Usama, faja'u mongko padha sowan ya Sayyidina Ali, Sayyidina Ja'far, Sayyidina Zaid bin Harisah. Yasta'dzinunahu nyuwun izin ya tiga tokoh tadi hu ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maqala mongko ngendika sapa dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ukhrut sae kowe metu. Pandur iki sing didhawuhi Usama. Ukhrut kowe metu pandur. Dhek delok man haula iku sapa haula itae wong-wong iku gembruduk suarane ana pirang-pirang sapa iku. Pakul tu mongko matur sapa ingsun hadza Ja'far wa Ali wa Zaid niki Kanjeng Nabi Ja'far kalih Ali kalih Zaid. Jadi
ma'akulu abi, aku muramuni abi. Iki Usama iki kan putrane Zaid. Dadi ada Ja'far wa Ali wa abi yo gak ngono. Ngono sajane gak mengistimewakan bapake ngono. Jadi ngono iku adabe terus disebut jangkar kabeh ngono Ja'far wa Ali wa Zaid. Maqala mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Idzan lahum." Ya kono idini kon mlebu. Idina sira lahum marang ketiga tokoh itu tadi fatakholu mongko mlebet ya Ja'far, Ali dan Zaid. Faqalu mongko matur kabeh mau ya Rasulullah. Duh Kanjeng Rasul, man ahab ilaika. Sinten sing paling jenengan senengi ilaika dateng panjenengan. Mergo kabeh mau yo-yoan merasa disenengi Kanjeng Nabi. Ja'far ya merasa, Ali merasa yang paling dicintai, Zaid juga gitu. Maka mereka ketemu Kanjeng Nabi yang pertama kali dimintai terangan jenengan itu yang paling jenengan cintai sinten. Dadak Kanjeng Nabi kala dawuh Kanjeng Nabi Fatimah. Sing paling tak senengi ya Fatimah. Fatimah Az-Zahra putrine Kanjeng Nabi. Faqalu mongko padha matur wong-wong iku mau. Nas'aluka anir rijal kok wedok seputi. Sing kula maksud iku sing lanang-lanang. Nas'aluka anir rijal kita niki nyuwun pirsa anir rijal saking tiang-tiang sing jaler. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Amma anta ya Ja'far, ana dene awakmu ya Ja'far, fa asbah khuluquka khalqi. Fa asbah khalquka khalqi wa asbah khuluqi khuluquk." Oh, seneng Ja'far. Jadi ora dijawab kamu yang paling aku cintai enggak, tapi masing-masing didhawuhi sendiri. Kowe Ja'far Pak Asbah mongko nyerupani apa khalquka fisikmu khalqi ing fisikku. Dene wong kuadane kok sapa Kanjeng Nabi dudu anu kok Ja'far mergo mirip dedeg pawakane barang mirip Kanjeng Nabi. Wa asbah lan nyerupani apa khuluqi akhlak ingsun khuluquka. Asbah nyerupani khuluquka ing pekerti ira. Jadi dedeg pawakane ya memper Kanjeng Nabi, dawuh Kanjeng Nabi, akhlakmu ya memper. Wa annaka lan sedune sira iku minni sangka ingsun, wa sajarati lan sajarah ingsun keturunan ingsun. Jadi sajarah iku wong Arab iku duwe sajarah sing nek wong Indonesia ngarani silsilah itu. Silsilah itu nek wong Arab digawe kaya wit-witan. Sajarah. Ning kene iki sing pertama kali ngene ngisor dhewe apa jenenge? Ayat ini Adam Hawa. Terus gawe pang godhong. Iku sajarah. Kalbu ning kene sajarah Kanjeng Nabi ning kene ngisore Kanjeng Nabi Abdullah, ngisore Abdullah Abdul Muthalib terus nganti Ismail Ibrahim ya ada. Wa amma anta ya Ali, ana dene siramu ya Ali wa Ali faqatani wa Abu Waladi. Mantuku wa Abu Waladi lan bapake anakku. Maksudnya bapake putuku. Wa ana minka wa anta minni. Ana utahe ingsun iku mingka saka sira, wa anta utahe sira iku minni saka ingsun. Iki padha senenge iki. Wa amma anta ya Zaid, ana dene awakmu ya Zaidu Zaid fa maulaya wa minni wa ilayya wa habbul qaumi ilayya. Kan seneng kabeh iku
didhawuhi Kanjeng Nabi ngono. Jadi yo lali nek pertanyaane mau siapa yang paling disenangi. Ora dijawab siapa yang paling disenangi oleh Kanjeng Nabi, tapi kabeh dilemi oleh Kanjeng Nabi. Ngono iku kebijaksanaane Kanjeng Nabi. Awakmu Zaid iku fa maulaya, maulaku. Iku berarti tak bolak-balik tak kandakno, maula itu apa namanya panggilan antara mantan tuan dan mantan budak. Wa minni lan saka ingsun, wa ilayya lan marang ingsun. Iku meh padha karo ana mingka wa anna minni. Kanjeng Nabi ngendikane wa minni wa ilayya. Kowe saka ingsun lan menuju ke saya juga. Wa ahabbul qaum dan kamu adalah ahabbul qaumi luwih didemeni ning kaum ilayya marang ingsun. Akhrajahu ngetokake hadis sapa Ahmad Imam Ahmad. Kaza kaya mengkono mau fi dzaqairil uqba. Fa anta tarahu sallallahu alaihi wasallam.